keadaane wong iku iso ditelok teko storine kok guys. Dadi lek kancamu gawe story mari ngono background iki pemandangan tulisane semua indah pada waktunya. Ngono berarti kancamu iki lagi mumet bres. Ngono iki terus teleponen takonono, kowe butuh apa? Nah, lek wonge aku butuh duit, iku jawaban ngene. Podho. Aku ya lagi mumet. Dadi padha mumet bareng ayo ngopi bareng ae. Kok kaya ngene abot sanggane penake ayo ngopi wae nah ngopi kok koyo ngene abot sanggane